Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tandina. Bismillahirrahmanirrahim. Wasohati asli ini wasohat. Tiga seritai kelawan kasroita. Lirawi kronorawi rawi huruf akhir. Tenggini bet atau huruf akhir syatr awal. Autabi'i fa mursalun wasohati. Lah huruf akhir tak. Asyakama li'ifrihim mingkis soti. Apa sing sahih apa asya'u pira-pira perkara. Bil kasri kelawan diwaca pendek lil wazni krana wazan. Wadzalika kama sabata li ifkihim. Utawi mengkono-mengkono asya'. Iku kama kaya perkara sabata kang tetep apa ma li ifkihim kang tetep kedue crita goroi al munafiqin ayil munafiqina tegese pira-pira wong munafik bayane mingkisotin crita. Lafal mingkisotin iku bayanun dadi bayan lima kedua lafal ma. Lima kedua lafal ma. Jadi asbabun nuzul niku kalih para ulama sampun dikarang. Jadi kathah ya. Iki sabab nuzul ayat iki ngoten. Jadi kathah cerita-cerita atau hadis-hadis sing jelasaken teng sabab nuzule napa ayat termasuk kaya hadis sing nyebutaken ceritane ahli ifki wong-wong munafik padha ndak wazina karo sapa Sayyidah Aisyah. Wahya utawi kisah iku masyhuratun dikuncaraken. Kisahul ifki ini sangat masyhur. Fi sahihaini ing dalam sahih loro wa ghairihima lan liyani sahihain. Ming kisati wasa'yi. Jadi kama li ifkihim wasa'yi lan sa'i. Sa'i niku melaku gamangane nempuh jarak antarane Safa kalih Marwah. Biljari lawan diwococir atfan krono ka atofaken ala ifkihim ingatase lafal ifkihim ayu agama tegeselan kaya perkoro sabatakan tetap opoma lisa'i kedue sa'i minal kisoti nyatani cerita wasababi lan sabab lisa'i ketui sa'i fafi sohihaini mongko iku tetep ing dalem sohih loro mongko iku tetep ing dalem sohihen sohih loro yani sohih Bukhari kala sohih apa? Muslim. An Aisyah radhiyallahu taala anha utawi dawuh kanal ansaru ana sapa sahabat ansar qabla ayyuslimu ing dalem sadurung yen to islam sapa al ansar kanal ansaru qabla ayyuslimu iku yuhilluna podo haji sapa ansar limana ta maring braholo
niki singgawi pertama iki Amr bin Luhain. Yuhiluna limanata maring manah, yakni podo haji maring braholo manah. Atau hiyati kang lacut, artine ahline sing lacut sing nyembah ning ngliwati wates. Wakana lan ono sapa man wong ahalla kang haji sapa man laha maring manah iku ya taharruju njogo saking dosa. Do padha njogo sapa man ahalla ayatufa ya. Yento sa'i sanging yento sa'i padha njogo padha ngetoi dosa ing yento sa'i sapa man ahala bisofa kelawan sofa, bisofa kelawan sofa nggih yatufu berarti yatufa. Kala napa iku jengene ha'a wagana wisofa sa'i kelawan sofa wal marwah. Akhirnya fasa'alu kadang se-Islam nih monggo padha takon sapa man ahalla nggih andalik saking mengkono-mengkono tadi sa'i baina sofa wal marwah Rasulullah ing Rasulillah sallallahu alaihi wasallam nggih. Fa anzala mongko nurunaken sapa Allah taala ing dawuh innas safa wal marwata min sya'airillah. Ila qoulihi tumaka maring dawuh Allah taala dawuh fala junaha alaihi ayyatawafa bihima. Faman hajjal baita aw ya'tamara fala junaha alaihi ayat tawafa bihima. Onten semana ni ngeten jang. Inna kunna nataharroju aina uddul haroja wa zamba anna tufa. Jadi nataharroju ngitung atau nganggep dosa sapa ingsun ing yen to sa'i sapa ingsun. Jadi wonten sing dawuh ngoten. Wa kana man ahallalaha iku yataharroju nganggep dosa atau ngitung-ngitung dosa sapa man ahalla ayatu fa in yantasa isa man ahalla bisofa wal marwah. Fasalu mengko padha takon sapa man ahalla an dzalik sanging tawafihim baina sofa wal marwah sanging saine kenek ta ora apa dosa Rasulullah ing Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa anzala mongko nurunaken sapa Allah Subhanahu wa taala ing dawuh innas safa wal marwata min sya'airillah. Satuhune safa lan marwah, bismillah. Iku min sya'airillah setengah sengking piro-piro syiare Gusti Allah. Jadi sofa karwa marwa termasuk syiare Allah. Faman hajjal baita aw ya'tamara fala junaha alaihi ayyat tawafa bihima. Ila qawlihi tumaka maring dawuh Allah taala fala junaha alaihi ayyat tawafa bihima. Alaihi berarti ing atas iman. Mongko ora ana dosa alaihi ing atas iman man hajjal baita aw ya'tamar ayat tawafa bihima ora ana dosa ing dalem yen to sa'i sapa iku man bihima bisofalan lan marwah bihima bisofalan marwah. Qala al muallifu rahimallahu taala. Nggih.
Terus napa ana? Wa fil Bukhari lan iku ing dalam Sahih Bukhari An Asim bin Sulaiman ibni An Asim ibni Sulaiman gol ngendika sapa Asim sa'altu takon sapa ingsun Anasan ing Anas Anis Safa saking Safa wal Marwah kala ngendika Anas kuna ana kita Ma'asyiral Ansor iku naro ningali kita annahuma ing setuhune sa'i apa Safa Marwah yani sa'i antarane Safa Marwah iku min amril jahiliyah saing perkarane jahiliyah falamma ja'a mungko semangsane teko apa al islamu islam amsakna mongko ngeker kita anhuma sangking Safa lan Marwah yani sa'i Safa antarane Marwah fa'anzala mungko nurunaken sapa Allah Ta'ala ing dawuh inna Safa wal Marwata min sya'airillah. Iki contohne ayat sing temurune wonten sebab sebab napa? Sebab nuzule. Jadi wonten sebab nuzule ini. Ceritane begitu. Jadi wong-wong biyen niku sadereng Islam podo haji. Nah, haji nak berahola manah. Berahola niki teng sandinge musyallal. Jadi akhire wong sing pernah ihram atau artinya haji nak manah itu kiambake mboten pingin dosa atau ngrasa untuk dosa kalau kiambake sa'i antarane Safa Marwah. Mergane mbiyen temreku wonten brahola wonten brahola. Jadi punya anggapan itu nanti apa iku jenenge padha karo kaya marani brahola. Nggih. Jadi kena dimaknani nataharrozu pimundo ya taharroju ikun joko sanging dosa wedi dosa ayatufa ing dalem yento ngoten kena ngitung-ngitung dosa nganggep dosa nggih. Jadi wonten tiyang nganggep nak sa'i antarane Safa Marwah niku dosa mereka iku termasuk af'alil jahiliyah ya. Bon. Akhiripun temurun ayat niki berarti ayat niki sabab nuzulnya nggih kala wau. Sabab nuzulnya apa? Wonten anggapan sa'i antarané Safa Marwah niku dosa begitu. Nggih. Dianggap dosa. Nggih. Dadi wong sing tau ahal limanah haji nak mana itu doga gelem waktu Islam badhe napa sa'i dianggepan itu min amril jahiliyah ana sing dianggepan kita ini diutus tawaf bil bait mboten diutus sa'i begitu terus akhirnya temurun karo temurun ayat niki nggih kala wa inna makana man ahalla limana allati bil musyallal ini muslim ngeten ya tawfa wa sa'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa tawfal muslimun fa kanat sunnatan syar'iyyah wa inna ma kana man ahalla wong biyen wong ansor sing tau haji nok mana tenggene musyallal tempat cedak saking jihatul bahr iki ora gelem padha sa'i antarane Safa kalih Marwah ngoten memang ada begitu ya. Jadi kunna naro annahuma min amril jahiliyah.
falamma ja'al Islam amsakna anhuma fa anzalallah. Mun nggih, dadi intine nduk ado ra gelem sa'i. Mereka punya anggapan sa'i antarane Safa lan Marwa itu penggaweane wong-wong jahiliyah. Sakhire temurun ayat innas Safa wal Marwatani. Wal hijabi bil jari kelawan cer aidon kelawan maneh. Lima krono perkoro maro kamus kelewat opo ma aikama tegese kaya perkoro sabata kang tetep opo ma li ayatil hijabi kedue piro-piro ayat hijab minas sababi sange sabab kamakola kaya oleh ngendika sapa an-nadhim ing dawuh min ayatin wahwa utai daumin ayatin iku bayanun iku bayan lil hijabi ketua hijab. Jadi bayani hijab min ayatin khalfal makomi muta'alikun iku ta'aluk bisolah kelawan nafal sholat. Jadi al-amri bisolah sholat-sholat khalfal makom. Al-amri utai lafal al-amri biljari iku kelawan diwacocir ayodon kelan maneh. Lima krono perkoro maro kang wis kliwat apa ma maro diatof diatofno. Jadi nak malani dhuwur berarti wasai lan sa'i wal hijabi lan hijab bayani min ayatin al amri lan perintah bis salat salat khalfal maqam begitu. Bis salati iku muta'alliqun ta'alluq bil amri kelawan lafal al amri. Aywa kama sabatalan kaya perkara sing tetep apa ma lil amri ketuwe perintah bis salati kelawan salat khalfal maqami ing dalem burine makom Ibrahim bayani minasababi sabab wadzalika kama fil Bukhari utawi mengkono-mengkono sabab sababe perintah bis salat khalfal maqam kama fil Bukhari iku kaya perkara kang tetep ing dalam sahih Bukhari an Anasin sangi Sayyidina Anas kala ngendika sapa Anas ing dawuh kala ngendika sapa Umar radhiyallahu taala anhu wafaqtu nyocoki ingsun Rabbi ing pangeran ingsun a fi salasin ing dalam perkara telu. Kultu ngucap ingsun ya Rasulullah lawit takhudna maqama Ibrahim musalla. Mbok yo ngalep panjenengan ing makom Ibrahim musallan ing panggonan salat. Fanazalat mongko temurun apa ayat wattakhidhu mim maqami Ibrahim musalla. Nggih. Lan ngalepo sira kabeh mimma qaumi Ibrahim ing dalem sandinge makom Ibrahim musallan ing panggonan salat. Wa qultu lan ngucap ingsun ya Rasulullah inna nisa'aka setuhune pira-pira garwane panjenengan iku ya dhulu mlebu alaihinna ing atase nisa'aka sapa albaru wong sing bagus wal fajiru lan wong sing lacut. Falau amartahuna mongko mbok yo perintah panjenengan ing nisa ayah tajibna kelawan yento gawe hijab gawe aling-aling sapa nisa. Fanazalat mongko temurun apa ayatul hijabi ayat hijab. Wajtama'alan kumpul ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sapa nisa piro-piro garwane ar-rasul fil ghairati ing dalam cemburu. Fakultu mongko ngucap ingsun lahunna maring nisa ing pengucap asa rabbuhu menawa-menawa sapa pangerane Kanjeng Nabi intallaqa kunna lamun nolak sapa annabi ing sira kabeh iku ayyubidilahu yen to ganti sapa rabbuhu ing nabi azwajan ing pira-pira garwa khairon kang luwih bagus mingkunna tenimbang sira kabeh. Fanazalat mongko temurun apa ayat kadzalik kaya dene aika makultu kaya oleh ngucap ingsun intaha wallahu a'lam. Jadi ngeten nggih nazim nyebutaken ayat-ayat sing temurune krana ana sabab ya di antaranya ayat sing rangaken masalah kisotil if Ifki
Terus masalah sa'i, masalah hijab. Masalah hijab ngoten. Jadi ceritanya Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu matur teng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tiang kathah wonten sing sae sing boten mlebet teng kene estri jenengan. Mbok yo diperintahno pakai hijab, terus akhirnya temurun ayat hijab. Terus neh berarti sebab nuzul niki. Garwa-garwane Kanjeng Nabi niku padha kumpul kabeh mergane cemburu gitu. Sing dicemburone niku sinten? Sayyidah Aisyah napa sinten? Jare Sayyidina Umar. Ah, niki persis asa rabbuhu in tallaqakunna ayyubdilahu azwajan khairum minkunna. Lho kok temurun ayat kaya ngeten. Iki berarti temurune niki krana ana napa sabab. Nah, sami. Jadi Sayyidina Umar itu gadah kecocokan-kecocokan birang-birang. Satu masalah makom Ibrahim. Nomor kaping kalih masalah hijab. Nomor telu masalah niki. Aja nampe do kumpul nak Kanjeng Nabi ngeroyok bareng-bareng. Nah, dina kok nambah ditolak. Niki wasa'i wal hijabi min ayati khalfal maqamil amri bis sholati. Monggo annaul hadiya asyara utawa rokan kaping 11 iku awaluma nerangno perkara kawitane perkara awaluma iku nerangaken kawitane perkara nazala kang temurun apa mah iqra alal as-sakhifal mudaththiru awaluhu wal aksu qaumun yaksuru iqra iku lafal iqra khobarun mukaddamun utawi ikra iku khobar kang didhisikaken. Jadi ikra i'rabe dadi khobar. Alal asahi ing atase kol sing asah. Fal muddatsiru mongko nuli surat Al Muddatsir ai ba'dahu tegese ing dalem sause ikra. Awaluhu utawi kawitane manazala ai awaluma tegese kawitane perkara nazala kang temurun apa mah wa huwa utawi dawuh awaluhu birrafi hale tetep kelawan diwaca rafa mubtadaun iku mubtada muakhkharun kang diakhiraken wa dzalik utawi mengkono-mengkono iki kaunikra awalahu fal muddatsir. Pertama ikra lagi surat Al-Muddatsir iku lima krono perkoro fis sahihaini kang tetep ing dalem sahih loro yani sahih Bukhari lan sahih Muslim wa ghairihima lan liyani as-sahihain min hadithi bad'il wahyi sanging hadis sing rangno kawitani wahyu wal aksu utawi waliani wa huwa utai akes iku annal muddatsira satuhne surat Al Muddatsir unzila iku diturunaken apa Al Muddatsir awalan ing dalam kawitane sumaqra moga kari-kari iqra qaumun iku utawi kaum yaksuru kang akeh sapa kaum ai qaumun tegese kaum katsirun kang akeh alal kauli iku ing atase kaul bihi kelawan akes. Jadi khobari akes itu dibuat ai alal kauli bihi. Jadi kaumun mubtada sani yaksuru sifate. Mana ini ngeten? Masya Allah nggih kabeh sing hubungan kali Quran itu tercatat sedoyo. Winginane kita pun bahas masalah surat sing diturunno waktu bengi waktu Rino, surat Firosia, surat apa mana itu? Atau ayat Lailiyah, Nahariyah, Hadori, Safari, Makiyah, Madani. Sedaya mun lewat. Saniki terus wau nerangno masalah ayat-ayat atau surat ingkang temurune wonten sababe jika sudah lewat. Saniki genti
nerangaken awal ayat temurune. Jadi Kanjeng Nabi niku diangkat dadi rasul lajeng dituruni wahyu. Lah ayat sing paling pertama diturunno napa? Masyhur teng pundi-pundi nggih Iqra. Bal Iqra lagi Al-Muddatsir. Tapi wonten sebagian ulama sing milih walian. Jadi Al-Muddatsir enggang awal, setelah niku baru Iqra. Es. Lah dalilin di sing akes, kalau dalil sing Iqra sik mun jelas tenggene sahihan wonten, yaitu hadis sing nyebut nobatul wahyi. Kanjeng Nabi teng Hira terus dipuruki malaikat, terus malaikate ngerakut Kanjeng Nabi kalih dawuh Iqra. Nggih. Kanjeng Nabi sampai dawuh ma'a Nabi qori lan saterusé. Lan walian iki wadzalik utai mengkono-mengkono akes iku lima krono perkara. Fi sahihaini kang tetep ing dalam sahih loro an Abi Salamah ta saking Abi Salamah Ibni Abdurrahman. Iku rupane niki sa'al tu takon ingsun Jabir bin Abdullah ing Jabir bin Abdullah. Takonku ayul Qur'ani unzila qablu, utawi dine Qur'an iku diturunaken apa ayul Qur'an qablu ing dalem sadurunge, yakni ing dalem sadurunge apa-apa wis. Kala ngendika sapa Jabir, ya ayyuhal muddatsir, utawi awal Qur'an sing paling diturun awal iku ya ayyuhal muddatsir. Kultu ngucap ingsun, awikra bismi rabbik, atau ikra bismi rabbik. Anatah atau ikra bismi rabbik, niki istifham, anatah atau ikra bismi rabbik. Kala ngendika sapa Jabir, ing pengendikan uhadditsukum, nyeritani ingsun ing sira kabeh, bima kelawan perkara haddatsana kan nyeritani ing ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rupane ya iki ini setuhne ingsun iku jawartu, iku mujawarah sapa ingsun, yakni kendel ingsun, iktikaf sapa ingsun, iktikaf nak ngerti. Ai iktakaftu mana nih tikafis tengok-tengok pihirok ing dalam hirok. Falama kodoh itu moga semasa ning rampungi ingsun jiwari ing iktikaf ingsun atau tengok-tengok ingsun. Nazal tu moga mudun ingsun saking gua hirok. Fastabton tul wadia mongko dugin jeru sapa ingsun atau ngambah jeru ingsun al wadia ing jurang. Saku nampek tok jerone jurang. Fanudi tu mongko diundang-undang sapa ingsun, mongko diundang-undang sapa ingsun. Fanadzur tu mongko ningali sapa ingsun, mongko ningali sapa ingsun. Nggih. Amami ing dalem ngarep ingsun atau ing ngarep ingsun, ing perkara sing tetep ing dalem ngarep ingsun. Wa khalfilan buri ingsun. Wa an yamini lan sanging tengen ingsun, wa shimali wa an syami shimali lan sanging kiwa ingsun. Summa nadhurtu moga kari-kari ningali ingsun ila sama imaring langit. Fa idza huwa moga dumadaan utai Jibril, yakni ngersaaken sapa isi Kanjeng Nabi Jibril ing Jibril, yakni fa idza huwa Jibril mongko dumadaan utai Jibril iku hadir teng mriku. Fa akhadhatni mongko ngalap ing ingsun apa rajfatun redeg. Fa ataitu mongko nangkali ingsun Khadijah ta ing Khadijah. Fa amartuhum mongko perintah ingsun ing Khadijah. Fa dasaruni mongko ngemuli Khadijah ing ingsun. Fa anzala mongko nurunaken sapa Allah taala ing dawuh ya ayyuhal muddatsir. Lho ngaten.
Jadi nak ninggali niki ya ayuhal mudatsir paling napa awal ngaten. Tapi dijawab nggih kali ulama ingkang mestani kalau kawitane surat sing temurun napa Iqra. Dijawab. Jadi wonten hadis meneh fabainama ana amshi sami'tu sautan minas sama farafa'tu. Pas aku mlaku aku ingin ketindur tibae ana malaikat sing akhir lungguh ning gone kursi. Bainas sama wal arad terus aku bali aku ngomong kemulono terus akhirnya dikemuli. Akhirnya nurunaken ya ayyuhal muddatsir. Berarti iki nuduhaken kalau kisah niki setelah kejadian teng Hira. Yaitu kejadian Hira sing temriku wonten surat Iqra bismi rabbik. Jadi intine tetap kaya apa mawon Iqra sing lebih awal. Jadi nak nyebutno kaya wau kita ningali riwayat lintu mawon kersane jelas. Kalau kejadian sing terus akhirnya temurun ya ayyuhal muddatsir itu setelah kejadian temudi teng Hira. Qala napa iku jengene haa fa anzala fa ajaba lagi sono dibae wa ajabalan jawab sapa al awwalu al qail kang kawitan yaitu qail yang mengatakan pertama kali yang temurun surat Iqra. Wa ajabal awal anhu saking iki hadis Jabir hadis sing tengene mafis sahihan Nabi Salamah niku lho. Di hadis sahihah ini kelawan hadis sing sahih loro aidon kelawan maneh an Abi Salamata an Jabir. Sami'tu krungu ingsun Rasulullah ing Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa huwa hale utai ar-rasul iku yuhadditsu nyeritakaken ar-rasul an fatratil wahyi saking katahane wahyu kendune wahyu. Faqala moko ngendika sapa ar-rasul fi hadithi indar hadithi ar-rasul ing dawuh fa bainama ana moko ing dalem sijine mangsa utawi ingsun amshi iku mlaku ingsun. Idh sami'tu tumada'an krungu ingsun sautan ing swara minas sama ikang sanging langit. Farofa'tu mongko ngangkat ingsun roksi ing sira ingsun. Fa'idha mongko tumada'an al-malaku utai malaikat. Alladhi atani kang nekani sabaladhi malak ing ingsun. Bihiro'a ing dalam khiro' iku jalisun iku pinara. Ala kursiyen ing atase kursi bainas samai kang ing dalam antarane langit wal arud. Farajatu mongko bali ingsun fakultu mongko ngucap ingsun ing pengucap zammiluni zammiluni. Ngemulono sira ing ingsun ing isa ngemulono sira ing ingsun. Fadatharuni mongko ngemuli sapa wong akeh yani Sayyidah Khadijah ing ingsun. Fa anzala mongko nurunaken sapa Allah taala ing ayat ya ayyuhal muddatsir. Fa qauluhu mongko utahe dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh fa idzal malaku allazi jaa bihira jaani bihira. Dalun iku nuduhaken ala anna hadzal qissata ing atase sestune kilah cerita mutaakhiratun iku akhir an kisati Hira saking critane Hira alati fiha kang iku ing dalem kisatu Hira Iqra utawi Iqra bismi rabbik. Kala ngendika sapa Al-Bulqiniyu kama fi syarhin nuqayah kaya dene perkara kang ing dalem syarah nuqayah ing dawuh wa yujma'u lan dikumpulaken dijamekno apa bainal haditsain ing dalem antaraning hadis loro bi anna su'ala kelawan satuhune takone Abi Salamah ay fil hadithi dikasi indal hadis al awali kang kawitan iku kana ono abu as-su'al iku an baqiyati Iqra sangking kekerenan Iqra wal muddatsir. Fa ajaba mongkon jawab sopo Jabir anhu sangking iki as-su'al nggih bima kelan perkara takut damakang disik apa ma. Jadi mohon ngeten
awal surat atau ayat temurun inggih punika Iqra nomor kaping kalih Al-Muddatsir. Pendapat sing nomor kaping kalih, sing pertama Al-Muddatsir, kedua Iqra. Sedaya gadah alasan, tapi sing dipilih kalih kata-kata ulama inggih punika pertama Iqra, kedua Al-Muddatsir. Lah yang bilang pertama Al-Muddatsir iki gada alasan. Alasannya disebut tinggine kitab Shahihain yakni Bukhari Muslim. Jadi ceritane Abi Salamah iku takok teng Sayyidina Jabir, Quran sing pertama kali diturunno niku pundi? Lho kok dijawab ya ayyuhal Muddatsir. Lho mboten Iqra ta? Terus akhire Jabir cerita, nak Kanjeng Nabi niku manggen tinggine Khira. Nggih, barang pun rampung saking jiwar teng Khira panjenenganipun mandap ngantos masuk tinggine jurang. Lho kok diundang-undang? Sakhire melengak ndelok teng ajeng teng mburi, teng kanan teng kiri. Lho, tibae terus delok teng arah langit. Malaikat Jibril tibae ketok. Akhire Kanjeng Nabi redeg langsung kondur ndugeni Sayyidah Khadijah nyuwun dikemuli, akhirnya dikemuli lah kok temurun ayat ya ayyuhal Muddatsir um fa'anzir. Lah niki kan berarti sing diturunno pertama mboten Iqra tapi napa ya ayyuhal Muddatsir. Tapi kalih tiang-tiang sing awal sing ngomong nak kawitan niku Iqra, hadis niki dijawab. Jawabannya juga diambil dari hadis yang lain. Ceritane Kanjeng Nabi iki nyeritakno masalah fatratil wahyi. Lha kok tibake teng hadise wonten ngeten. Barang pas aku mlaku krungu swara aku, tak angkat sirahku lho, malaikat yang kemarin datangi saya Khira tibake iku pinarak teng kursi antarane langit kali bumi. Akhirnya aku balik, terus aku nyuwun dikemuli, terus dikemuli tibake Gusti Allah nurunna ya ayyuhal Muddatsir. Berarti jelas kalau Kanjeng Nabi dawuh, oh malaikat kemarin itu sing tekan aku Khira, berarti kejadian sak mangkene iki kejadian sing nomor kaping kalih boten pertama. Berarti cerita niki mutaakhir dari cerita napa? Khira sing temri ku wonten Iqra. Berarti saged disimpulaken Iqra tetap yang pertama. Lah jare Imam Bulqini ya sing ngene wae. Sing ditakok nono hadis pertama itu kekerenane Iqra. Lah mergane kan astemurun pertama itu mboten sedaya temurun surat Iqra lho. Jadi setitik tok. Lah terus ditakokno setelah niku Muddatsir sik apa terusane Iqra. Lah kok tibae dijawab Muddatsir dhisik. Lho ngoten. Tapi kalau kahanane Iqra ngantos dugi pinten ayat niku tetap luwih dhisik daripada Al-Muddatsir. Bismillah. Wis paham napa dereng? Jadi sing dijawab kali Jabir Al-Muddatsir itu mergane sing ditakokno antarane Al-Muddatsir kali napa? Kekerenane Iqra. Jadi mergane ora langsung Iqra niku. Awaluhu tadfifu summal baqara wa qila bil aksi bidaril hijrah. Nah, saiki nak kawitane ayat sing temurun teng Madinah. Awaluhu utawi kawitane manazala bil Madinah, ai awalu ma tegese kawitane perkara nazala kang temurun apa ma bil Madinah. At-tadfifu iku surat at-tadfif, ai suratut tadfif ya iku wailul lil mutaffifin. Sumal baqarah tu mongko kari-kari surat baqarah. Lima krono perkoro rawa kanyeritano ing masopo al-Baihaqi Imam Baihaqi fid dalail ing dalam kitab dalailin nubuah an ibni Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, yaitu rupane awalu manazala bil Madinah utawi kawitane perkoro kang temurun opo ma ing dalam Madinah iku wailul lil mutaffifin summal baqarah tu mongko kari-kari al-baqarah. Wagila lan diucapaken apa bil aksi kelawan suwali e ana sing diarani pertama al-Baqarah lagi napa
wailulil mutaffifin wa huwa uta akas iku mangkulun tinukil an ikrimata sanging ikrimah wa qauluhu utawi dawai nadzim bidaril hijrah dawuh bidaril hijrah iku muta'alliqun ta'alluq bi awwaluhu kelawan nafal awwaluhu jadi awwaluhu bidaril hijrah iku at-tadfif jadi kawitane surat sing temurun teng Madinah napa wailul tawfifin tambihun ay hadza tambihun yam yajuzuna itlaqul baqarati apa ngitlakaken ngucapaken al-baqarah ala surati ing atasi as-surah ah begitu jadi ki ngomong surat apa baqarah niki kenek mboten kedah ngomong surat sing teng surat niku diceritakno ceritane sapi mboten perlu ngoten kedawan ya surat baqarah ngoten gak popo kama fa'ala kaya uli agawi sapa an-nazim ya juzu itlaqul baqarah ala surah kama fa'ala kaya uli agawi sapa an-nazim rahimahullahu ta'ala guna ing dalem kene panggonan khilafan halin ulayani liman maring wong kala kang ngendika man ing pengendikan la ya juzu ora wenang apa dalik mengkono itlaqul baqarah ala surah wonten sing sajang mboten kenek ngetlakno baqarah teng surat mboten kenek bal yuqalu balik diucapaken apa pengucap as-suratul lati tuzkaru fiha al-baqarah surat sing ditutur ing dalam lati surat apa al-baqarah tu apa baqarah yakni sapi afadahuma idai ing iki keterangan ya juzu ila akhirih sapa al-imam al-alusi fi ruhil ma'ani ing dalam kitab ruhil ma'ani jadi intine ya intine dok ya intine kenek ngucapaken al-baqarah teng surat jadi mboten perlu al napa as-surah allati tudzkaru fihal baqarah wis iku awal temurune ayat pembahasannya sama telas sekarang kita bahas paling akhir ayat Quran sing diturunno napa ana utsani asyara utawi werna kang kaping 12 iku akhiru ma akhire perkara nazala kang temurun apa ma wa ayatul kalalatil akhirah kilar riba aidan wa gila ghairah utawi ayat kalalah al-akhiratu iku sing akhir wa ayatul kalalati akhirun nisa'i ing dalem akhire surat an-nisa iku al-akhiratu iku sing akhir fi nuzuli ing dalem temurune jadi ayatul kalalah niki paling terakhir temurune kama kaya dene perkara fi sahihain anil bara ibni azib wal akhirah utawi lafal al akhirah iku bikol bita ikawan genti tak ha an ing ha lirawi krono rawi huruf sing akhir niku jenenge rawi kila riba aidon akhir mana zala iku akhire perkara kang temurun apa mah endo kila diucapaken apa pengucap riba utawi ayat riba aidon iku akhir ma akhire perkara nazala kang temurun apa ma dadi wonten sing darani akhir ayat temurun inggih punika ayatul kala sing wonten tenggene akhire surat an-nisa wa gila mboten tapi ayatul riba kama kaya perkara rawahu kanyritano ing masab al-bukhari an ibni abbasin radhiyallahu taala anhuma wal baihaqi lan imam baihaqi an umar wa gila ghairah bin nasfi kelawan nasab sifatun iku sifat limahdhufin kadue mausuf sing dibuat ai wa gila tegeselan diucapaken kaulan kelawan pengucap ghairahu kang saliyane al-madhkur ai ghairal madhkuri saliyane perkara sing ditutur qala haa wa gila kaulan ghairahu lan diucapno apa kaul kaulan wa gila kaulan ghairah bin nasbi ghairah sifat limahdhufin ai wa gila kaulan ghairah lan diucapaken apa
qaul qaulan kelawan pengucap ghairahu kang saliyane madzukir ai ghairul madzkur. Fagila mongko diucapaken apa pengucap akhiru manazala utawi akhire perkara kang temurun apa ma iku qauluhu dawai Allah taala. Wattaqu yauman turja'una fihi ilallah al-ayah. Rawahu nyeritana ing ikilah dawu akhiru ma unzila sapa An-Nasa'i Imam Nasa'i wa ghairuhu lan liyani Nasa'i an Ibni Abbas. Wa gila lan tindawakan apa dawu inna ustune wattaqu yauman turja'una. Akhiru ma nazal ya, akhiru ma nazal iku akhiru baro'ah, akhire surat baro'ah. Rawahu nyeritana ing iki innahu akhiru baro'ah sapa Al-Hakim an Ubayy ibn Ka'ab. Wa gila lan diucapakan apa pengucap inna akhira suratin satuhne akhire surat nazalat kang temurun apa surat iku suratun nasr. Surat An-Nasr berarti apa? Idza ja nasrullah kama kaya perkara rawahu kan nyeritana ing masabu muslim Nabi Hurairah. Wa gila lan diucapakan apa pengucap inna akhira suratin satuhne akhir surat nazarat kang temurun apa surat iku suratu baro'ah, surat baro'ah. Ruahu nyeritana ingkila hadis atau sidaran akhir surat nazar baro'ah sabu asyikhan anil baro' radiyallahu ta'ala anhumah. Annu'ul awal wasab'atul qurra'udhul ibrari wasab'atul qurra'u makot nagoru. Ya Allah, mun nggih wonten sampeyan ngantuk. Wallahu alam. Pateni.